ayo minggir. Kene arep tanggo liwat. Kowe bali. Aku ora gelem bali. Aja to si. Aja. Aja. Waduh. Kok wani ngajar karo Kakang Penemban Durna. Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe. Waduh. Lho tak ajar apa piye? Wah, caedan edan apa? Bali ora mati kowe. Oh, iya, iya, iya. Wah, mutar kowe. Wis, woi. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sare teng lebet griya, anane ming kemul sarung teng ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng, Petruk, Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikak wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satri ing ngateken ati suci, pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tyas bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk. Nggih. Lah,
Sranane aku pengen bangun pura Kencana, Tru. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana, wis isa diwestani. Pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Hose kowe aja salah tampa, Tru. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangreng Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhanku iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Ndara Janaka Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, Nun. Yen bapakmu bakal bangun pura Kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Kulasedewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu, Petruk. Estu menika? Iya, Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayuhane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati.
Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Kaka Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk? Nadyan kuwi wong liyan kebrayan nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kulawarga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh. Gong, mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus lima sada arga ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Oh, piye? Awak dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk ning aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu. Sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko
Ndarawati niku sing mlenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Tru. Balik RK ora ana, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegetun mburi niku pun mboten nonton anu apa jenenge napa jenenge ora ana asile, udu asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa, Bagong? Sik to. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa, Kang? Mangke riyen kula dherek rambung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek cakcok-cakcok aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten. Niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka
sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta enggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Ndarawati, siji jebule dudu Sinuwun Ndarawati ning pandal maning mungsuh. Wis kebancut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan Sukertaning Bawana. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nreweteh kaya bedhek sing mondho pategalan Drewi kok grojogan sampe. Bagong. Ana kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Moh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Masalah rampunge kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura. Aku meng ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Oh, pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mergo gak saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun. Kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora? Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domong iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyreweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten apa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati Niki ratu. ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna. Sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru? Udu. Tru. Emoh, Ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek aku perang mati. Luweh. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk, kowe bali kena. Ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Wis tenang bae. Somong ra iso ngrampungi.
Jambret iki. Jawa ora tekel tenan lho, Kang. Ora ngisul-ngisul ngarep omong. Merke apa kuwi? Keros. Wo. Nyeketan 1000 pamerke sing penting kelip-kelip. Sing penting kelip-kelip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klimasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wah, dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngentek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ingkang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces-jes. Apa? Ces-jes. Ces-jes ora. Oh, jenenge to? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Cuk. Heeh, engko nek bar perang. Ngoten niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkene karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoke. Kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Oh, lagi. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali iki dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros e, Tru. Aku apa-apa tok kreditke kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat, wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Beda perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk ning kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cewek ngopo ngene. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing mau ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Nek sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyolok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Duh. Kok nganggo is kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa lali kok. Ismana. Uduh.
Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet. Ismaya. Nika Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kene, wong Gedhi Bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan kadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho terus. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki Alon-alonan wae yo. kula tak takon. Saniki mang genahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwate. Saya mboro perang ya. Saguwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora, ning nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan munake pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka Jamus Limasada. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Limasada. Manglangkai batange Petruk. Luwe. Iya, gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo! Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula ken ngopo? Nganggur. Mongko kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengon dene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegeblok Tangayamun nyilih pustaka Jamus Limasada. Kenapa keblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati.
Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Nata Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu nang kene papane wong Bantayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Karku Dara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emoh. Asli aku nemu jaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki keratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo aji jaya kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. wah tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan kok iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, nyuwun ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa Bagong. Ngono nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sina Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Ngono nggih. Pun nggih, Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Karise ya. Nggih, Lurah ngatos-atos. BA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasik. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasik. Men aku kurang sinden bareng. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka ceplakep. Rawani omongan. Petro nggih. Watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kawon nganten mawon kula nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nune nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nune sing ane. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Engko ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nek nesu gilani tenan. Iya aku ya ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen langsung ingkang pun siapa bisa ya sinuwun. Iya iya. Saya ora cetha oleh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan ah. Ndak meng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok do ora tanggap to iki?
Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyen 10 apa? 10 butir. Yayi menika ya ngendikane kaya ngoten lho. Kula meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mengke ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Weh, Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto, badhe menone Tak silih-silih lah lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. oh inggih kestakaken dawuh. Apa ora edan kae? Utang patih kok sing kon nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng neng dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. Oh lah. Caidan ming arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal paselan kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng Ponokawan Petruk mangke mindak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Merahina semubang wangarono katinetraning uga rapuh sabdaning kokila kanikara sakatar kene donganing kum ler wowo sing
bene panca papatokeng hayam ana Yai sewu-sewu kalpatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos radirandat anggen kula sowan wonten negari Ngamarta nitik dhateng ombyaking para kawula bilih kalenggan sak mangke Yai Darmaji badhe gadah damel miwaha dhateng anak kula pun Pancawala badhe kadhawuhaken pikantuk kadang kula atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Pergiwati Koko Prabu namung berkah pangestu paduka ingkang kula suwun supados rancak gegayuhanipun ingkang putra pun Pancawala anggenipun badhe mungkasi jejakanipun inggih Nger Pancawala wonten dawuh sing jeneng wong nambut saning akrama kuwi gegarane kudu seneng kenceng kepareng lan wilujeng seneng loro-lorone kudu padha tresna kenceng kuwi tekate sebaya mukti sebaya mati sabab wong mangun bali wis momono ora kok ngraketake marang diri pribadi nanging uga nglumpukake balung kang pisah tegese ngrukunake maratuwa sanak kadang mitra kawruh tangga teparo inggih ingkang kaping telune kepangreng tegese wong tuwa sak karone wis padha madhep mantep nggone bakal mula kramakake atmajane kuwi tegese kepareng wondene wilujeng ora ketang sarwa ringkes kudu diseksekake tangga teparo sanak kadang lan manut adat lupiya lan budaya ingkang wis dirasuk dhewe-dhewe inggih sedaya pangandika paduka saged anetesi saha rancak gegayuhanipun ingkang putra pun Pancawala wah Kresna kakangku Werkudara piye mung kari ngenteni dina mongko mbarep kakangku wis ngrantu marang tekane Janaka ngene bakal ngaturake dina kepyaking pinanganten ewadene nganti tekan yaene urung ana colok rembug saka Madukara iki karepe Janaka kepiye Kresna kakangku miat langening kalanggiwan aglar pandan muncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga katrenjuh swaning nenggih Raden Abimanya kaya kaget kang samya mulak Kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Atmajaku nggir Abimanyu ingkang sowan ngersaning wong atuhamu Ngamarta sembah kula kunjuk Prabu iya ya nggir tak tampa ana liwat pangestuning wong tuwa wae tampan ana apa ana dawuh pangendikaning wong atuhamu kadangku Yayi Arjuna dene utusan lawan Atmajaku ingkang bagus dhewe Abimanyu sewu kalapatan ditadah Wadana Prabu wanter timbalanipun Kanjeng Rama Madukara bilih kalenggan sakmangke Prabu pinaringan Nawala utawi dipun caosi Nawala kula mboten mangertos menapa isinipun Nawala mila dinten sakmangke monggo kula aturi nampi wujuding Nawala mbok menawa kuwi dadi tandha nggone adhiku lanang Madukara
wis nentokake dina kepyaking pinanganten Atmajaku si Pancawala mara gage aturna marang wak munggir swawiwa kula trinampi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencanging risang mawe gandrung namung sakdenipun Matuwa Prabu nyurasa isining nawala kepareng dinten sak mangke ingkang putra langkung rumiyin badhe wangsul dhateng kasatriyan Madukara Jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama aturna marang kadangku panengah lamun rawuhe adiku lanang ana ing negara Ngamarta diantu-antu dening kadange tuwa Abimanyu ngestaken dawuh Sinurasa urut sewiji-wiji isining nawala dening Prabu Puntadewa nalika semanten dupi uninga lamun kebyaking pinanganten Dewi Pergiwati pikantuk ingkang putra nenggih Raden Pancawala den wurungake dening Risang Arjuna nadyan Nalendra ingkang datan nate duka parandening mangke nawala den uncalaken wani muntap sanata Prabu Darmakusuma wentek ical wujuding Nalendra wentek buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat Ula Janaka mencla-mencle guneme kowe mirang-mirangke karo kadangmu tuwa njaluk cara piye kowe Janaka Werkudara piye Abimanyu sowan ngaturke nawala lah kok kedadiane Kyai Prabu Darmakusuma kaya mengkono wah nitik nggone guneman Janaka murungake dhaupe Pancawala karo Pergiwati lho Arjuna ki piye to? Kuwi rak jenenge ngorek-orek gawe wirang wong tuwa kaya Kyai Prabu Darmakusuma. Wah. Mbarep kakangku ngamuk. Werkudara, piye? Nyaketi kasatriyan Madukara aku tak nonton kaya ngapa wujude Arjuna ngene bakal nampa paukuman saka kadange tuwa. Apa aku ora ngrewangi karo Janaka? Mbarep yen wis kaya ngono wis ora iso ditulung meneh. Wis to, percaya karo aku, Yayi Punta ora bakal mentolo karo adine. Mbok menawa bakal gegiro marang si Arjuna. Karepmu piye? Ayo dicedhaki Werkudara. Antarja, iya, suwawi kula dherekaken Kanjeng Rama. Tiwangkara kinggen ler mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadanan nira layu kumeku jamrah nyomaratani wis tanggaping gati Risang Pancawala nalika Kang Rama mubal babal kanepsane wujud Brahala. Grahita ing batos bilih dhawuhipun Kang Rayi Dewi Pergiwati den wurungake dening Kang Paman Panengah. Mila dres waspa ingkang mijil saka sela selaning netra muwon sesenggukan sigra medal saking negari Ngamarta. Oh
Petro. Pripun iki? Kok ujug-ujug rawuh-rawuh kok nyekeli wetenge Petro? Kaya ngapa wiranging Pancawala? Kowe ngerti, Petro? Abimanyu sing mbok tutke mau. Yai Abimanyu nyaosi nawala kelan Kanjeng Rama saka paman panengah yen tanggonku dhaup karo Pergiwati diwurungake, Petro. Ih, kowe ngegat-gati wong ler-leran. Antel modar kowe, Tru. Oh, wis. Iki lagi do merem mburi kelir iki. Galo teng brengok garo kaget garo. Ya salahe wong ya. Inti dari cerita itu di saat-saat seperti ini kok malah turu. Oh, le ngetutke ngalor ngidul ngetan ngulon adoh kok ming ngantuk ora. Oh, percuma ora. Ngantuk ya mulih turu nang omah malah anget kok. Wis ngono ora. Mbok ora cerewet truk gek wis. Ki Ndara Pancawala ki sedih tenan. Petro, aku kuwi bingung. Bingunge pripun? Aku ra sida rabi. Ame ra sida rabi kok bingung. Oh, mbok kaya kula. Santai. Ora sida rabi kok bingung. Santai mawon mengke dolan kalih kula. Nek pengen rabi niku dolan kalih kula. Tidak kesulitan. Niku asli kula jempone. Anggere pinter omong mengke iso rabi. Bos zaman sakniki rak akeh to kawin kontrak mawon. Gundulmu atos. Aku kuwi anak Nalindra kok dikon kawin kontrak. Sing umum dikontrakke iki rak omah utawa nggon. Kok kawin kok kontrak. Saniki wonten. Lah saniki kula duduke nggone napa? Moh. Caidian. Aku ki sambat karo kowe kok kowe sajake malah ora melu to, Petro. Atiku kuwi lara. Sik, saniki diurus mawon. Diurus piye? Sing batalke dhaup sinten? Sing batalke dhaup paman panengah. Ning Pergiwati nek mboten ndak batalke to? Tegese sampean ora entuk layang saka Pergiwati nek putus cinta ngono mboten to? Ora, Petro. Lah sing wedok wae ora batalke kok. Nek karo bapakne ra oleh, niku cara kula. Bedheke dibabah. Liwat mburi. Ora konangan bapakne ra apa-apa, sing penting ra kelakon. Contone Sinuwun Dwarawati menika Nalindra Gung Binathara. Ning nika entuk bojo telu niku nyolong kabeh. Terus kok nek krungu Sinuwun Kresna, mbok kandhakno kono ra wedi aku. Aku nek sesuk ngene karo musuh sapa-sapa iki ra wedi. Ameng kari ngenteni setengah jam terus bayarane kok dadak wedi sapa-sapa. Omongno, aku tidak takut. Niku tenan. Ndara Rukmini nika ya saka mburi le njupuk. Setyabama nika ya le nyolong. Lho, Jembawati niku lho le nyolong. Nyatane ya tenang-tenang aja sakniki ya dadi Ratu Gung Binathara. Ngono, Petro. Nggih. Liwat mburi mlumpat bedhek. Lho, terus didodok lawange. Pergiwati, iki aku sayangmu. Terus Nurudati mbukake ceklek. Kang Mas, dus pundi rangkulan. Wah. Aku ya tau ngono kuwi, Truk. Tak dodok liwat mburi tok-tok-tok. Dek, iki aku Bagong, bukake bapakne nggawa palu. Dirangkul bapakne. Dirangkul apa dituthuk bathuk kowe? Asem tenan kok. Sirku ya tiri-turu Ndara Kresna kuwi. Aneh kok malah kedrawasan ora. Guguk karepe dhewe ta. Apa bener ngono? Prabu Ndarawati kae garwane telu nyolong kabeh. Sing kandha sapa? Sampeyan niku Ratu Gung Binathara. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu nyolong kabeh. Sampeyan niku nek ngerti gosip niku apa disebarke sanggon-gon. Ora Sinandarawati kok nyolong. Wah, ya kok ya. Ah, cangkemmu muni ngono e mau. Wong sing ngomong sapa ora omong muni ngono kok. Tak antil modar kowe ora. Aku ora tau muni ngono.
Pancawala. Oh Prabu, iya. Kowe entuk kabar saka sapa yen garwaku tak colong kabeh. Saking Petruk. Ya ngono apa piye? Waduh konangan iki. Nggih, ning rak nyata to? Lho, nyata karo ora iki rasa dadak kandhake sapa-sapa kuwi perkaraku kok. Arep tak colong karo ora kuwi perkaraku kok kowe dadak ngandhake karo Pancawala ngopo? Kula mengkeki conto gandeng niki wis arep batali daup. Kula mengkeki conto sing batalke bapakne. Nek rak calon mantren putri ora batalke, tegese isih padha-padha tresna. Lambangane liwat ngarep konangan bapakne, luwung liwat buri. Bener ora? Hah? Piye? Kowe ngetak aku to? Kowe ngetak aku to? Mboten, kula niki mung ngedongke. Kula niku ora arep getak karo sampeyan. Kula niku karo sampeyan niku wedi tenan. Wedi kok getak. Ayo ora cocok to. Pancawala wonten dawuh. Nadyan Punwa ora pati cocok karo gunemane Petruk ning kabeh bener. Ora urung ya dibenerke kok ora. Pancen ibumu biyen 3 cacahe. Saiki 3 cacahe kuwi aku ora metu ngarep, metu mburi. Tenan to. Ndara Kresna iki seneng metu mburi kok. Ketoke kaya piye lho. Sensasine iki piye lho. Sensasi ndasmu kuwi. Mudyar kowe. Pun tokke senjata cakra dicakra sirahe mawon to. Cerewet kowe ngopo ora? Lah nek bapakne ora ento nek cara aku tak colong metu mburi kok Pancawala. Ngaten. Iya nek cara aku Petruk melu aku. Teng pundi? Melu aku. Wis pantuk pepuntoning tekadku Petruk. Ora bakal bisa urip yen ora bareng karo Yayi Pergiwati. Mula ning jabaning taman iki aku njaluk karo kowe ewang-ewangon aku. Nggih, kula kenapa? Yen ana wong sapa wae aja nganti entuk mlebu taman, aja nganti entuk mlebu kasatriyan Madukara. Yen nganti ana sing mlebu ndak kadenangan, kowe tak kongkon. Nek nganti ana sing ora ana sing mlebu, kowe tak kethok janggamu. Ning saksuwene aku karon sih kalau Yayi Pergiwati yen ora ana sing mlebu ora ana wong sing ngonangi kowe sesuk tak gaweke omah iki ming omongan apa serius iki tenan Petruk oke tohi pecahin dodo muncratin udira yen wis ra ndek omah kok gaweke omah setuju wae ngono wae ya Petruk nggih ben aku kulino nunggoni kok ndereke bos-bos kae aku sok nunggone ketap-ketip. Nek ra dikeki apa-apa ya ming ketap-ketip. Karo nyebleki lemut kae. Sak rampunge pokoke ora. Tak tunggonane sapa sing arep mlebu? Rawe lantas malang tak putung. We. Iki anak orang-orang apa ya? Kok metu saka njeron bumi? Sapa kowe? Takon karo aku jenengku Antasena. Antasena? Iya. Ngopo kok menjedul nang kene? Jarene dulurku tuwa Antarja yen ana bumi ambune wangi aku kudu kon jedul kuwi tlatah negara Ngamarta. Terus karepmu goleki bapakku. Bapakmu sapa? Bapakku jenenge Raden Werkudara, ibuku jenenge Dewi Urangayu. Ngopo kok gembos? Antasena. Durung ngerti karo bapakmu sapa? Durung. Aku tuduhno rasa tekan kono-kono. Sawangen. Satria Jodipati Raden Werkudara. Lho. Apa sampean bapak? Wah, sapa meneh nek dudu aku? Aduh, Pak, wah.
Ya isih apik, Pak, isih slamet. Wis tuwa urung? Ya durung, Pak. Wah, kapan-kapan tak merono. Aku kangen karo urang ayu ibumu. Biyen tak tinggal awake isih lemu, saiki wis kuru apa durung? Kuru ning sikile isih lemu, Pak. Wah, kuwi jenenge Beri. Wah, ora sida ketemu ibumu. Kosek. Jarene Kakang Antarja ciri getheke bapakku kuwi nganggo gelung keling, rambute dawa, rambute ditekuk munggah kaya aku iki. Antasena. Piye, Pak? Ngerti yo? Jroning aku nganggo gelung keling kaya gelungmu kuwi. Wah, tumane pirang-pirang. Oh iya to, Pak? Iya, mula terus tak potong. Kapan dipotong, Pak? Wingi sore. Neng endi? Neng potong rambut Madura. Bola. Lah jare bapakku kuwi duwe kuku jenenge kuku Pancanaka. Wah, wingenane nyuwek bokonge wong. Dadak nambake. Terus tak kethoki. Wah, ora nganggo kuku Pancanaka. Jarike ya poleng kaya aku. Ya, iki sawangen ya poleng. Gedhe dhuwur. Wah, kurang dhuwur piye? Sembene apa kurang dhuwur? Ya, Pak, nek ngono aku percaya Bapak. Terus piye, Pak? Antasena. Nek pancen kowe gelem tak aku dadi anakku, aku didhawuhi jaga nang papan kene. Gentenono Bapak. Wah, Bapak tak adus. Oh ngono, Pak. Ya. Syarate piye? Nek eneng wong teko arep mlebu taman, arep mlebu laladan negara utawa kasatriyan Madukara, aja entuk. Terus nek ngayal Jatasana, sapa wae Jatasi. Oh ya, manut karo Bapak. Ya, ngono wae. Ya. Wis le. Wah, tak tinggal dilo. Ya, Pak, ngati-ati ngasuh nggone yup ya, Pak. Ya. Wah, bapak tindake jan gagah tenan. Mak jelak-jeluk. Welok. Wah, ning aku wis marem. Ketemu karo bapak ngenteni gaweane bapak. Sapa sing arep mlebu kasatriyan Madukara, ketemu karo Antasena, kon bali ra gelem, mbuh sapa wae Jatasi. Gimbal manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi salah sati wana. Sapa iki kok malang kerik? Ki sapa iki wong tuwa? Kok sapa alas sapa wana? Wana dadi alas dadi wana. Kowe tukang nyolong kayu kowe. Hus. Aja ngawur-ngawur. Aku Begawan Durna. Arep ngopo Begawan Durna? Aku arep mlebu jroning laladan kasatriyan Madukara. Kowe sapa? Aku Antasena. Antasena ya minggir. Kene arep tanggo liwat. Kowe bali. Aku ora gelem bali. Oh, Jatasi. Aja! Waduh! Sapa iki? Antasena, kowe sapa, Mbah? Patih Sengkuni. Kowe kok ngajar Begawan Durna? Kowe iki anake sapa? Kowe wong endi kok wani ngajar karo Kakang Premban Durna? Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe. Waduh. Sapa iki? Antasena. Kowe arep ngopo kowe? Wah, sapa? Werkudara.
Werkudara sapa? Werkudara ki bapakku. Bapakku wis sakon aku njaga papan kene. Kowe rasa ngaku-ngaku karo dadi bapakku. Ya tak ajar apa piye? Wah, caedan. Edan-edan apa? Bali. Ora mati kowe. Oh, iya, iya, iya. Wah, mutar kowe. Wis. Woi. Wah, tenan ora. Kleru nggonku ngandhani karo adikku lanang. Nganti geger kaya ngene Dimas, Dimas leren Dimas. Oh. Dimas leren Dimas. Loh, Kang. Kok kowe, Kang? Iya, Dimas. Aja tok pisah. Aku wis ketemu karo bapak. Aku kon jaga taman kene. Lah kok ana wong gedhe dhuwur kuwi ngaku jeneng Werkudara Jwata siraine iki. Kusik, Dimas, kusik. Kusik kowe iki omong apa? Omong tenan. Aku wis ketemu bapak. Bapakmu sapa? Lah lho, Werkudara lho. Iya, aku wis ketemu, Kang. Wah, bagus. Ning bapak saiki wis potong. Wis potong piye? Iki gelunge wis ora ana jarimu nganggo gelung. Jarine tumone mubal terus potong. Engko ndak kukuran terus. Dimas kuwi aja kleru, Yayi. Sing tok goleki wong tuamu kuwi ya sing tok ajar iki mau. Sik to. Bapakku ki nang kono ngeyup. Kok iki piye? Iki wong atuane awake dhewe. Kanjeng Rama Werkudara ya iki, kowe aja ngawur-gawar ngawur. Lho, lek sik mau sapa? Aku ora ngerti sapa, Yayi. Durja, wonten dawuh Rama. Sapa iki? Rayi kula, putra panjenengan. Wah, cah bambung. Malah njotosi aku. Atmajanipun Kanjeng Rama ingkang patutan kaliyan Kanjeng Ibu Rangayu yen menika kadang kula pun Antasena. Rama kemutan menapa mboten? Wah, caedan. Sing edan kowe njotosi piye? Dimas. Dimas iki bapak, Dimas iki Kanjeng Rama. Bapakku ki nang kono. Wah, bapakmu. Kon rene sing aku. Kon rene. Pak. Bapak. Wah. Bapak tindak rono ana sing butuhke bapak. Sawa? Ampuh aku ora ngerti jarene ngakune Werkudara. Sawa? Ngakune Werkudara muni ngono. Wah, bapak. Asam urate kumat. Ora iso mlaku. Tak junjung, Pak, tak junjung. Aja. Tak junjung, Pak, wis ben clear kabeh, ben padhang kabeh. Ki. Lho, iki Kang, bapakku iki. Dimas kuwi dudu Raden Werkudara, ning kuwi Petruk Panakawan. Panakawan piye? Panakawaning negara Ngamarta, Dimas. Bapakmu aku, Petruk. Nun, rene. Mati aku iki. Asli tenan. Wis pasrah bongkokan. Wonten dawuh, Den. Kowe ngaku Werkudara. Yo. Mbangane ra ketemu karo bapakne ra yo. Kula ngaku Werkudara. Kowe janjane sapa kowe? Kowe janjane sapa? Kula Petruk. Petruk niku anake Semar. Semar niku abdine Kang Rama, abdine Kang Raka niki abdi Ngamarta. Oh, dudu bapak to. Dudu. Lah kok ngaku bapak? Lah kok kowe percaya? Oh, wah, caedan. Bola bali gawe perkara. Ben mutar yo ben. Ngapunten nggih, Den. Niki Kang Rama. Nih.
Babi. Wih Pak, kowe jenenge babi, Pak. Babe. Karo I beda. Oh, iki koclok ya niki. Koclok dasmu ya. Serah. Ngapunten niki Bapak. Yo. Kula Petro abdine. Yo. Nek ngono aku nek kongkon-kongkon tuku rokok karo kowe. Oh nggih, jelas. Wonten 3 gareng kula kalih Bagong. Ning sing cekak-ceket dikongkon kula. Ngono ya, Tru. Nggih. Ning kudu turah. Nek ora turah tidak. No way. Oh iya, mengko tak apalke. Nggih. Niki Kang Bapak. Yo, heeh. Sungkem. Ayo sungkem. Karo aku mau ngrangkul kok bareng karo bapakne. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo. Wah, cah edan. Cah Bambung. Anak Werkudara. Antasena. Ki kakangne. Lah mutu. Anake goleki pirang-pirang dina kok bareng ketemu kok. Antasena. Anakku. Kakangne. Kae bature. Ampun ditothok, ora usah. Wis rampung masalahe. Petro, piye meneh? Lah wis rampung to? Wah, aku mung arep takon. Takon apa? Mau kowe ngerti Janaka le menehi layang Abimanyu? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Sumpah. Sing ngerti Semar. Semar kon rene. Oh, kowe ngerti Janaka le menehi layang karo Abimanyu? Mboten. Sing ngerti sapa? Agong. Ahem. Pripun? Wah, edan. Digebyur sik. Wah, kok ponokawane do jijiki to, Pak? Ning katresnanku, Antasena, anakku. Wah, ayo melu madhangke kahanan negara Madukara, Ngamarta lan Madukara. Ya, pangestoke dawuh. Sing marahi aku dadi kaya ngene. Mestine aku ora bakal mekar mubal babaling kanepsun. Ning kowe arep mirang-mirangke karo wong gerang kowe Janaka. Ayo kowe ngejak piye tinimbangane isin tak ikhlaske kelangan kadang siji Janaka. Kula nyuwun senjata pitulung Kaka Prabu. Mboten kinten menawi lampanipun kados mekaten Kaka Prabu. Janaka wonten dawuh. Yayi Darmakusuma kae ora bakal rem penggalihe yen kowe ora mangku manten loro utawa pinanganten, ya kuwi Pergiwati karo Pancawala. Pangkunen pupuki wolan tengen mengko rak Nyai Darmakusuma kae lilih penggalihe ngestaken dawuh. Pancawala Pergiwati ayu nggir ndak pangku kene cah bagus. Sinten niku kok dadi kaya ngoten? Nyai Darmakusuma Petro. Lha. Nek nesu kok gedene ra umum.
Monggo wonge ming klemak-klemek lho. Nek nesu kok gedene ra umum kaya ngoten nggih. Beda kali kula nggih. Lho nek awake gedhe dur nek nesu ming cilik. Ora usah guneman werna-werna, Yayi. Maturi mirsani. Pancawala Pergiwati sampun dipun pangku dening Kang Rayi pun panengah. Menawa Yayi Prabu tasih kepareng badhe mubalaken kamurkanipun, Yayi. Oh. Werkudara piye? Manten saka Ngastina kae bubarna. Yo. Pergiwati weh. Oh, mati ya. Wah, wah. Baladewa kakangku ya. Aku sing ndombani mantes kok Ngastina. Apa si ajar wani karo pun kakang? Wah. Kresna. Jaluk Pergiwati. Nuwun sewu, menawi panjenengan badhe nyuwun Pergiwati, sakmenika ngaten kemawon. Wis rusak-rusakan ora apa-apa. Koko Prabu Mandura mengsaipun kula ngejak perang cara napa kula ladosi. Kula ladosi. Mbok ya wis mengkari 3 menit kok dadak metu ki ngopo to? Ya wis, ya wis. Wong pentas kok ora entuk ora. Wong iki bar iki wis rampung kok dadak meta-metu. Cobi to. Panjenengan menika Nalendra Gung Binathara. Lah kok senengane megatke wong omah-omah senengake mbubrahke wong bebrayan. Banger bacen asmanipun Koko Prabu Mandura. Wirang kula Koko Prabu, kula isin, kula lingsem Koko Prabu. Yo, Yai njaluk ngapura Kresna.